alas sok ih. Ya ngene iki lho cah, omah seminggu duit sentak iki saiki. Anu atene macanan nang sawah iki nih lho. Jalane ngene lho. Alas sih kon dur kok alas. Alas iki. Balik kok Taiwan seminggu sate busur nah iki. Iki jane macan tok. Gede macan nih kayak ini, tawing gitu. Ya, ini, Pak Lek tuh, dan kenang sawah. Kayak ini lem laku nih. Awas sih.